Tes. Halo, tes. Nggih, terus pundi Pak? Rondo Kempling, Mas. Oh, rondo kempling monggo, Pak. Yuk kalajengaken bareng bersama ada Jeng Yayu, Rene yo. Rondone kempling, Nduk. Niki rondo maknyos iki. Wis gak rondo yo, Nduk ya. Heeh, ditemuk karo wong kono, Nduk. Wong krikilan ya. Yuk. Ayo Jeng Yayu. Tindak undin leresan mbak tindak wairan tapi dewe adik opo ora wedi timbang nganggur dik aku purun ngancani Mas sampean ampun jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan bunga bonjo ning pasar paing oeng-oeng prawan rondo debagiku sing isih penting ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting josu malang nadyan rondo dijamin kempling kempling Mas nggih tindak pundi leresan tindak wairan taksi dewe adik opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Klaresan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencani tekan ing omah mangke kula opo
tindakan. Ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran lagi rong dina Awan-awan mung blonjo ning pasar paing. Oeng-oeng prawan rondo bagiku sing isih penting. ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting jasu malang nadyan rondo dijamin kempling. Nggih. Tambah Pak tunggal melih. Duda manis. Matur suwun nggih Pak nggih, kok mboten kenalan riyen to Pak? Nggih. Kula nderek tetepangan asmanipun Pak sinten to? Asmanipun kula Sumani Dwi Siswantaka. Bapak Sumani Dwi Siswantaka. Pamdutanipun iki rondone kempling sampun kalajengaken Duda manis. dudo manis. Ji, monggo. Goyang nggih Pak nggih, Bapak Sumani sugeng dalu. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi ketang turu kisian. Sing tak pikir duda manis ing watan jembatan. Dadi manten durung sepasar kok wis pegatan. Utut manggung di pamukir Asmaradana. Atiku bingung dik sing tak pikir ora rumangsa. Udan krimis dik ing mangsa ketiga. Rondo manis katon-katon ing netra. Lara pronto disuntik ora tumama. Lara rindu dijamoni kok guyang-guyu. Lara kangen ditambahno kok malah menang. Aku iso mari dik yen aku dadi bojomu. Ujang pitu ketok-ketok pipimu. Urut roam walu ketok-ketok jambutmu. Ujang
suara emasnya. Sampun cekap, Pak. Empun ngoten mawon, Pak. Sampun. Empun mikir dibalekno tok, Pak. Ora apa-apa nduk. Lah iya, iki mono terspesialnya kagem Bapak Andi ya, Nak ya. Semempelai berdua. Lah kok garingan Meca. Ketiga ya, Nduk ya. Oke, yuk kalajengaken memenuhi permintaan dari tim pramusaji. Yuk kalajengaken 3 tembang yang belum dikasih. Bojo ketikung tumhiho dinding kaca. Yuk monggo kalajengaken tumhiho. Monggo catos. Goyang dong. Oh, asik. Apa le? Iya le, sik ya le. Aku tak ngaturi tim pramusaji ya Nak ya. Monggo dados. Wah, sing delok karek seragaman ya Rek ya. Putih karo ijo. Spesial buat Mas Andi dan Mbak Eva. Dilambaikan goyang barongsai Mitra Production. Mera wasa
Sahabat Mas Andi sudah dikasih permintaan dari tim Pramusaji. Yuk kita gabung kembali, goyang kembali. Mumpung sana waktu nak langsung digoyang kembali bareng ada Jeng Poppy Renedo. Budaya Poppy anakku sing mblenduk dhewe saiki mblenduk terus rene nduk sing pipine kaya bakpo didol ning pasar Ronggo payu ana sing nyang kok sapa iki sapa ya bakul yuk dikasih apa nak tak aturi tiada guna yuk tiada guna monggo catos enggak ditingkatannya sing dueti sing syuting ae ya, Nduk ya. Golek duet lanange urung teko, Nduk. Kok iso nyanyi? Iso. Enggak tiada guna. Yuk bareng bersama Ronggo Budaya kita goyang Bali tiada guna terspesialnya buat siapa, Nduk? Buat tuan rumah aja. Tuan rumah. Kak Pendrik dong.
lho iki anake sapa iki ta? Aduh, putuku rene nduk ape jaluk mik nduk. Le, lho ngawasi kowe lho Ting. Mik isih ayu. Lah iya, cang ganteng ngene lho le. Apa gentani nyong Ting? Lho rupamu wedi kok Mas. Yuk kalajengaken bojo ketikung monggo dados spesial kagem tim Prabu Saji monggo dados. Yo can, lho mbok kok kondi mbok. Jadi Prabu Saji mbok bar lebu pawon iku mau mbok. Goreng sego. Cocok. Yang suka rigi-rigi kita goyang kembali wase. Kowe tega karo kanca ajarane kanca kendel bojoku kasedeng tega apa ora ana kinjel liya seseneng kowe nganti kowe niko bojone kancane dhewe kowe kancaku sing jarene CS-ku nanging nyatane ning mburi kowe kok kaya papu ribet niku bojone kanca dhewe ora mikir kancane tumindak sak penake paitan cangkem lunyu kok merebut pacarku terus dari belakang aman aku tahu seakan kau Arjuna padahal engkau keju ra nganggo sopan santun kau dustai diriku asal tenane atiku lara nanging aku coba rapopo tenane atiku lara nanging aku kebacu aduh aku ra nyangka kowe tega karo kanca jarine kanca kendel bojoku do seneng cekel dudak ora ana kijeli ya sing seneng kowe bojone kancane dhewe aku kurang apa-apa kowe iso teko apa anu salahku terus kowe nikung aku apa putut Arjuna kok dulu aku lilo rasake tumindakmu sing rusake awakku anjing kowe konyol ning utekmu kok kakel kandak dinane awarne bojoku tok kendel panas sanggup bertahan ning arep api aneh nguri kok pancen tenane atiku lara nanging aku mencoba rapopo tenane atiku lara nanging aku kebaca lara aku ra nyangka kowe tega karo kanca jarine kanca kendel bojoku ra sendeng cekel apa ora ana kinjel liya sing seneng kowe nganti kowe niko bojone kancane dhewe yo wis sak karepmu ning ngene iki caramu yen iki wis talane aku mong ikhlas wae kowe mong tak diteni watakmu kok kendenge pacar teman sendiri kok anggap permaisuri enak rumah kono kedang pun kono muga iso seneng awet tekan tuwa sakjane aku guyu mikir ketumindakmu kok kowe gratis banget ngopeni turahanku tenane atiku lara nanging aku coba rapopo asa tenane atiku
dhewe. Aduh, tanduk lisin kurangan sesok nasin. Jadi dikasih bojo ketikung spesialnya buat tim Pramusaji, permintaannya sudah dikasih. Ya satu tembang lagi karang ranti momongannya ya nak ya, nyuwun ngapunten permintaan yang belum dikasih mungkin sakit kalajengaken ting dagelan ya nak ya. Mungkin disambung besok lagi ya nak ya. Langsung digoyang satu tembang karang ranti momongannya yuk kalajengaken ada Jeng Santi. Dikasih ampun nak tembang terakhir nak. Ayo san. Tak aturi ngobong ati. Ngobong ati monggo dados ngobonge ati bro. Adik kok gak ngantuk toh? Aduh anakku sisi iki kok ora ngantuk. Mantep toh? Lah kok gedek-gedek ngono meh? Buatno iso
nggih mau wis didawakno. Sesuk dicekakno ae ya, Nduk ya. Heeh. Heeh, monggo, Ndara. Masalah. Aku teko mrene iki ngarep ngemenehi kabar. Kabar menapa to, Ndara? Ketoke kok serius, penting banget to, Ndara. Saiki aku dadi manten anyar. Nggih. Wis duweni garwa. Nggih. Ora ketang bocah saka desa ning condong ning ati. Tenan nggih, Ndara. Iya, mergo kabeh mau iki ana labuhane kelawan Mojopahit. Sok bisa nglengsir kayu bahan Kamas Prabu. Ora ketang dikoyo ngopo. Aku lak ya pewaris to Biombal. Lah, jenengan ta bunga. Kula nggih derek bunga, Ndara. Saiki ngene wae. Kon tes pundi? Mergo garwaku iki mapanane Mojopahit iki durung kono ngerti swasana Mojopahit. Nggih. Kowe kabeh tak kanthi ayo ndereke aku lan garwaku niti kaendane Praja Mojopahit. Oh, ngaten. Sakniki, Ndara. Ora. Enggak. Bodo besar ae. Ayo, Nduk. Rasa kesuwen ayo, Saiki Nduk. kok ndereke aku ya. Ndara. Riyo, Nduk. Lagi ngayahi apa tole kudu mertani? Injih tunggu gegladen. Gladen. Saben-saben wong tua weruh marang kowe yen bengi kae kowe turumung tansah lisian. Mangan wae kok cek-cek ora kok pangan iki jane mikir ki apa kudu mertani. Sejatosipun kula menika menggalih perkawis gesang. Kok bisa kowe mikirke uripmu? Saben-saben kula dolan kepanggih kalih kanca rawang kula menika dipun daksi. Kok daksi apa kudu mertani? Iku kudu mertani. Kuwi ku jane ndek bapak apa ora. Nah kula kok nuwun saklebetipun manah kula. Dole kudu mertani. Iki Pancen wis tutup titimat yaning kala mangsa yen aku kudu tinarbuka. Ana ing pengarepanmu wiwit kowe isih timur aku ora bakalan buka anane lakone wong tuamu. Tenaning kowe kuwi ora anak wong sudra sampali ora. Ora anake wong kere pacu kiling bale-bale longan ora. Tenaning kowe turasing darah biru ana ing Kabupaten Wengker. Wong tuamu rikala semana
kuwi gedhe labuh lapet tumrap praja ing Majapahit ngersane Sang Prabu Brawijaya. Nanging tole eman banget anggone ngabdi ana ngersaning sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Wong tuamu mung tansah loro-loro oleh Budu Mertani. Nyuwun sewu sakderengipun. Yen kula menika turasing Nalendra kenging menapa kula dumandhak wonten ing mapan mriki, tamangka kula menika gesang kepengin mulya lan mukti. Dole Mertani, Iki apa sebabe kowe urip ana ing pradesan? Mergo aku nguwatirake yen nganti kowe diembetke marang Sinuwun Prabu Brawijaya saka wong tuamu. Yo gendro Kesuma Dipati Wengker. Wong tuamu Gendro Kesuma wis mati. Nanging sing mateni Sinuwun Prabu Brawijaya. ingkang nyedhaki Sinuwun Prabu pangestunipun Raden Ojang Kraton Majapahit. Ing menapa kula panjenengan nyandhek anggen kula jumangkah wonten ing Kraton Majapahit. Tak acungi jempol kuwane namung. Mergo kuwi anak lanang kudu mikul dur mendem jero jeneng wong tuwa. Nanging Ger Budu Mertani, Nggih, ora mung cukup ngubal marang hardaning kanepson. Kowe ngadepi Sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit iki ana dalan. Mbok menawa pancen kowe kepengin nguji tuwa marang Sudarmamu, ya Gendro Kesuma Dipati Wengker. Kowe leledango ana ing Kabupaten Sadeng. Kowe suwita yen kowe ditampa bebasan kowe bisa ngombyongi wong-wong saka ing Sadeng. Mengko bakal rubuhke negara Majapahit, kowe bisa nagih patine wong tuwa. apa yen ngeten panjenengan sampun cetha lan gamblang. Kula nyuwun tambahing pangestu kula badhe suwan wonten ing Kadipaten Sadeng. Yen kaya ngono sing ati-ati, tak pujekke kowe bisa kasembatan apa sing Pangestunipun ya. Tak pujekke kowe kudu menang. Kawis rubeto bisa nagih